Dewa Tresno. Iya. Kalian jenengan nggih? Oh iya ora apa-apa. Siap, boleh. Yo, Dewa Tresno iki mergo minangkani pamundhut. Oh nggih. Aja banter-banter, aja keras-keras lho. Tempone. Siji yo. Sik Bu Ayu yo. Nggih. Kulaturaken dateng Pak Huda, matur sembah nuwun. Ugi sederek sedaya peh doplang Dewa Tresno. Ngene lho, Mas Jan. Mangga. Yo, Dewa Tresno. ora apa-apa Cahayu lenggah ora apa-apa. Nggih. Yo, was kedangan kula ngenteni dika. Apa Lapo tresna nanging kelara-lara. Hati iki saya ragukan. Mas, apa kudu nekat? Ketok sayang, aku cinta padamu. Ora kira yen wis kaset tekaku. Cepet kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene datine. Yo! Lintang Kairo saged jemeneng Cahayu. Nggih. Bener janji dan sumpah hidup semati. Cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni. Mong sawiji sing tansah tahan kami. Apa yo ngono Cahayu? Sadar lan laten angenteni. Yen mangkono yo bareng dedonga hanya nyuwun marang Dewa Tresno. Saking kusuma. Angking Kusuma. Oi. Yo. Paminangkani pamundhute kanca-kanca ingkang nonton wonten YouTuber. Tangan kula ngenteni dika. Apa ya ngono Lapo Cahayu? tresno nanging kalara-lara. Hati iki saya ragukan. Aduh, kamas apa kudu nekat? Lintang sayang, aku cinta padamu. Ora kira yen wis kaset tekaku. Cepet kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene datine. Ayo ora apa-apa Cahayu. Hei, hei. Oh ah, oh ah. Jadi dan sebab Yo. hidup semati. Jatuh cinta pengen anduweni lawan sewu bakal tak leboni. Wong sawiji sing tansah taat kami bukan lan paten angenteni. Yen mangko
suwun ya Cahayu. Injih, matur sembah nuwun ugi. Wis nderekne sesuk ujian Cahayu ya. Nggih ujian, ujian kenaikan kelas. Ngono kelas pira to, Nduk? Kelas menika kelas tunggal. Oh, kelas SMA. SMA. Nggih. Ojo pacaran sik Cahayu. Alah mboten. Oh, ojo. Apa meneh kenal cah musik, ndak usah ritek. Apa Mas? Siji Apa? musik, loro yoga. Kuwi aja dikenal. Walah, Nek nama dalang apa? ra apa-apa. Dalang. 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 Dalang sing rambutnya gondrong terus gawe giwang. Kuwi oleh kuwi. Ah. Heeh. Nek dalang Jawa Tengah pareng napa mboten? Dalem? Dalang Jawa Tengah pareng napa mboten? Dalang Jawa Tengah. Nggih. Jawa Timur lho lah. Ayo maksa ora apa-apa Cahayu, ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun. Oke, nggih. Yo, jumenengke iki adikku si